Duryudana. Mang takoni Banawati tresna mboten ae Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik dhuwit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas, nganggo apa nyamping mas ginepeng. Nek nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadeke seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banawati. Mergo kula nek mukti garang Petruk Sumantri ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Ning omahmu. Kula ora gelem bali aja kelakon tuturak. Gelandang nenggala kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuwatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wae ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong randuwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Sobe. Latri ngatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben, ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ora edan, mboten edan. Pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, heeh. Ngene ta kowe? Ngene. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Kula Prabu wonten Ndang. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banawati Hiwadene. Ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banawati. Nyai, panggenipun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagul kogelan penggalipun. Mangke menawi sampun rem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kaliyan paduka Nyai Prabu Ngastina. Nalika semanten dereng paripura sami bawajana. Kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng. Abdining Dyahayu Banawati mlajar-mlajar katebian mangono paut asmane yo. Tobat Gusti kula ingkang sinuwun kula ingkang sawadya. Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok templetan. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Dapukane ora bener tani ngene. Napa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banawati. Yo. Nuwun sewu lho sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banawati menika ketingal wirawiri wonten ing taman. Sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian
piyambakipun mancing wonten ing Patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing Patenggan menika kala wau. Jebul wonten ing madyaning Patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing Patenggan sinuwun jagat diwatur. Prabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun mban menika. Inggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun liya, piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning Patenggan. Ban wonten dawuh kowe nisya. Inggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih matur sembah nuwun. Wis tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mah. Oh Prabu kados pundi? Lho. Lah menapa nggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe dura. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bandi-bandi nisihaken katresnanipun Duryudana. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke Yai. Musang. Ponokawan Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara wektu mapan ana ing Taman Sari Negara Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe ki ora di apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jrambahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya menglepmu mepe ki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Nang ngajar nak ya. Abdi ning senengane Bagong Wonten dawuh. ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus Kowe dadi abdiku. padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng ngono karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembatra Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek munggo sok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Manyan gendheku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Matobat yo kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kowe garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah daturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa?
Jane kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambutmu ki dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi? Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten iki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orahe gumantung le nyawang. Iya, Pak Tobat. Tobat kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Urip ki butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Panowati Pak Tobat, Tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi utawa ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokano kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha nggen nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki prames mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa ning arep omong kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kusike to. Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kok iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Hah? Tek ya. Rasa malang kowe. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge? Diselingi riyen nggih, Prataruna angu jiwa. Nek sing dalang tengeneng laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen banget sono. Piye nek aku kowe minggat kowe. Ketutupan raiku marai kendel aku. Ngapunten, Bos. Rumangsaku saka pelok bom tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Pak Tobat. Sapa? Kowe dan Cingkara bola upata. Piye nek kowe karaku ngono mau? Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Tobat. Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nang ngawur Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih?
Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangane kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sahabat ya, kowe limbuanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. anjing Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep nembuk impen dirembuk sik werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan. Durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. 12 tekan sak banjure Gandayane titiyane titiyane bener digandayane kuwi jam pira? jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajengan. Mbok upama teng ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sing nguceke sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, terus kula cemploke teng bilasan pertama, ember pertama plung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula kumpul nganti sak lemepe. Bareng kalih kula. Tobat. Ngono kuwi impen munggah. Bar niku terus kula nimba sampean sirahan Tobat. ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ra gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat. Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes. Udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus Aku ki yo ngimpi. iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Sisi loro. Siji. Ora asik. Ora nek munggah gendeng ngono sing ngono plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya, Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan
tanpa apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya, njaluk apa-apa kok mesti semaya. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Tetel kae pelok. Ora iso dhewe-dhewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragate. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mele tidur itu terus lek turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Lah tobat. Ning aku tak nanteng karo kowe, nek upama nggon impen iki dadi dadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane kok sik. Kondur arep dikumbahi ora. Atopot kesisan. Ngawur. Maksudnya piye? Iki Banowadis di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggo impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nang tenan. Masuk. Janjane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dinggo. Asli? Iya tenan. Wis ke dodo lingguhan. Ayo dari lingguhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik yo. Tak apa lho. Konjur yo Dik yo piye? Kowe ra wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung nyambung menjadi ngono. Betul sobat mikir ora saben ngomong kok nyenengake angel golek wong kene ya. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal. Betul sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Ora. Urung wis nyasar nah. Tobat. Kok sajake rada ragu-ragu Bagong. Ah piye? Tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek Sinuwun Prabu Duryudana prisa monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak-dampyak ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane. Heeh tenane. Tobat tenan. Nek aku lara. Nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke supaya muti supaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan, wis ben tak tekati. Tobat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu ning omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Tobat, tak oleke nang omahe ben. Surapati opo enak. Titipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbokne mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kuwi. Heeh, ning ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa karo Kyai Kakung basa. Tobat penjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ya. Nuni nggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon diajeng.
Marang sok sasar susure. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng Banowati. Kula wonten maring dawuh Kamas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih ngestaken dawuh. Ning panjenengan kaya siram. Arep gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Monggo sprayine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Wis ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku ora tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep diloro, digawe loro, kowe kudu loro. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Wadene Inggih. nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe rantas malang bakal tak putung. Panjenengan wantun Wani. Piye? Tekate yo. Kowe lungguh mburiku kene. inggih. Yai Ratu Banowati. Kowe ngarep ding. Panjenengan ora positif. Kok nang mburi Mana aku saka mburi saka ngarepe penak saka mburi. senengane. Omongane kok njur digathuk-gathukke. Ngene kaya merdeka rasane. Wah, mambu cengelewe wis ora karu-karuan pikir aku. Aku Pak. Wonten ingkang dodok-dodok. Gandhak blekudus karo Gembal Semarante. Dipate, Pripun? niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmana. Mboten nggih, Pak. Nika wong apik. Apik apa? Ketokne jane ngomadu apik-apik. Niki sinten jadi Pak? Mboten ngerti. Aku sandal jepit pangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale jepit kaya ngeten iki. Tur udu seleo. Napa? Seleo. Sewalo seleo. Cetane iki mung murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Nggih. Dibuang nggih, Pak, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih, dipun dodok malih nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Oh, tak mulai ya. Tobat. Ora sawedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan seda kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Baru ngapa-ngapa ya mati. Anjo ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko. Mulai iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Yai Ratu Banowati. Bukaan lawange. Yai Ratu Banowati dipun buka korenipun. Nuwun sewu Kakang Prabu sekedap Kakang Prabu sekedap. Yai Ratu. Wonten dawuh ora Bu. Wonten satunggiling kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datulaya ngendikaaken utawi muja atura sanipun Yai Prabu Duryudana. Menawi mban kala wau sumurup glibetipun piyai kakung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati. Tobat naminipun sinten? Maya wara sak penake dhewe kula menika mboten nate nyingitaken piyai kakung wonten lebet ing patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingitaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok panjenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana menawi piyai putri kok tuku patunge wong mledeng. Menika pancuran. Pancuran inggih, namun kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para sato minaka ora Bu. Oh iya sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun. Lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam. Waduh. Supados dados asri Taman Negari ing Katilengleng. Oh iya sampun.
Disampun, ae ngatur disampun. Ae ngatur menika sanes tiyang. Sanes. Ing atase reca kok sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngapun-ngapun. Ngapunten. Nika lho ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun ngapunten, Bu. Nuwun ngapunten jatosipun. Nggih, sampun caket-caket lho boten sekeco Nyai Prabu Duryudana. Dados menika pepasreh ninggal Taman Kadileleng. Kasinggan ngaten. Mari. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang yen watu kok meka kaya ngono. Ora pati duga mono iki reca kok. Lho, bleh, Bagong itu. Menungso tatanan. Yai Ratu sangat-sangat agen paduka ngiyas dhateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggep apa kowe? Kok mlething ning kono apa? Anu wedi. Takut Wedi karo sapa? oleh sampean. Ngopo kowe wedi? Amargane kula teng mriki. Nyai Ratu. Wonten maring adawuh. Samnika kula nyuwun prisa. Inggih. Biyahe kakung ingkang mapan wonten keleng ing kamar menika sinten? Inggih. Nyuwun pamunten. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa dening Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampun saged remen manah kula. Lho nyuwun pamunten niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jenenge wis ora tresna arep napa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok ora Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing wis nampani. Sil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bagong. Nyuwun pamunten kula bukan kalian kula. Kula nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng Wonten dawuh. Edan basa barang iki lho. nak aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namun mulai beneran mangke Kakang Mas Kyai menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalaning pati. Sedika ngesaken dawuh. Lenggah wingking. Inggih. Santai. Inggih. Pripun Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu ngumbake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora itu sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dugulmu amok. Kowe iki bendaramu. Nun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banawati, katresnane Dewi Banawati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana dine kejaba memudu didhauke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya Yai Ratu Banawati garwane Yai Prabu Duryudana. Mang takoni Banawati tresna mboten Yai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang arep dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas, nganggo apa nyamping mas ginepeng. Nek nek pancen ora atine ora tentrem, atine ora seneng, ora tresna, pripun? Aja napa sampean? Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sapripun-pripun.
Pun panjenengan mboten sanggagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadekake seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan kowe. Soale kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semara gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti garang Petruk Sumantri ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Kalau nak gelem bali aja kelakon tuturak. Gelandang nenggolo kowe. Woi. Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuatir. Ora usah wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nang musuh aku ki ditantang wae ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong ki menungso ya, Mas. Aku ki menungso. Arep aku wong ra duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngeluki nuwun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungso. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama. Sobat. Latri ngatos-atos. Santai kowe, Pak. Ben ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ora edan. Mboten edan. Pengen ta kowe cungar-cungir prek. Ora bakal pengen. Asline ya, heeh. Ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng piye? Ayo piye? Sainge jawab. Bagong ora gelem bali saka ngono kuwi terus lakon tutuk kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durna. Wonten dawuh, Gen. Kula caosi preso. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengatakan menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi preso. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caosi preso ing mapan wonten teleking Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan nek kula kandhani mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok dhisiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung, Dik Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi preso. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotok. Wah. Ngaten nontengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ta. Sinten, Gen? Bagong. Lho, lah dalah. Aja muntap lek tetap. Manat glaglang dipanus manijar. Dados Bagong mancing dados durat moko. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurang katake. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Tatur kana Prabu Duryudana mesti tugel kulune Bagong. Oh nggih. Kumawani. Semangkean. Kewanen. Ame drajate kene kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Monggo Dewi Banowati kuwi mesti kameng para putri aku dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat aku yang menang kesuwen. Oh nggih, ngesta nyuwun pamit. Mama kasih karo rasa dapat apa barang. Oh nggih, ngestaken, Mbak.
Wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mang. Iya. Ndoro Kartomarma Dasar Purnyata. arep napa mrene? Lho kowe sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batul. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Untuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene tak omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banowati, Prameswari negara Ngastina. Iya. Kuwi tresna karo aku. Lho. Tresna karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kareng gelimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku cuma tak pancal. Wong edan ra tatanan. Panjen mau edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Wah. Cah cerdas e. Nyepelekke ora. Ora nyepelekke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila domonge wis ora kok. Dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Masa? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Walik kowe sing kudu. Wah, Ndek, kowe sik sing ngomong. Yo, kowe gelem bali apa ora? Aku sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem kendarat siramu. Ayo, jajal nang ngene. Kartomarma karo Bagong menang sapa? Aja ngluputke aku yen kowe tekaning pati. Ayo nek pancene sapa pancen ana Bagong. Pirang dina ora aku iso mateni aku, bumi langit tangkep Kartomarma. Pinter Indo. Ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan mboten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah piye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok dijilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon kan. Lah, tenan ta. Durma Gati, boten mawon. Citraksi mboten mawon. Timbangane dilatih raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti mikir Bagong modele gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane nidur sasana? Priyun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki
Iki perang ya Nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi Sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelus karo Bagong, jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, jijik. Mulai wae. Iya to ya. Aku ki mengi ngomong malah ngomong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Ah, manus-maning jajaran suwertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng nggawa Kyai Cundha maneh. Mun monggo arep nggawa napa-napa sakarep sampeyan. Dilem negara Ngastina. Oh, apa kira-kira kowe kuat nadai Cundha maneh, Bagong? Wah, Durna gleleng. Nggawa drei. Kak bengkel lho ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan wo. Aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok kaya tidak asing. Ah. Cek Pate? Pripun? Ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki, Cek Pate. Ampun mriki. Kurang ajar. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Telih Mandrajaya Dewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Bapak Prabu sampun ngatur. Bapak Prabu nyuwun pangapunten Bapak. Prabu sampun dipun kerjani. Sampun negaken dateng pun Bagong Latri. Sabar Bagong sampun dipun percaya. Iya. Jagat Dewa Bathara. Wong ilahing. Yai Wanawati. Wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis ning ngarepipun Kakang?
Inggih. Badhe munjatur. Apa sebab kowe arep munjatur ngarepipun Kakang? Pun Kakang, Pun Kakang. badhe munjatur, mun sampun dipun pejahi Bagong. Kosik to Cahayu, sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, batu, Pak. Nang mriko Bagong. Ah, jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh, dadi apa-apa iso waton ana ragate. Santai wae. Lah kesanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep anggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggiro. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. ceramas. Inggih. Main wangi rambutnya. Ambu ampek ya. Main supaya wangi. Inggih ngersakaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banowati. Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Anggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngersakaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika cluret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane. Inggih. Menika. Iki opo Banowati? Mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Patopan menika petel. Oh, tak kira corong e. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon Prabu Baladewa iki nata mandura Raden Kokrasana. Menurut beda. Inggih. Ayo tandangana lekane. Panuswane jajaran ate iblis lan nah iki sapa iki? Aku medhep kaca iki piye iki? Tepungke wae. Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. Lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe kembali karo aku. Tak kembali wae. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mon perhatian apa? Aku duwene gaman mencorong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh mati bareng e. Setan ratatangan panuswane jajaran. Wah iblis. Ing atase nata mandura Prabu Baladewa dikembali karo Bagong. Ing atase aku piyayi mung dikembali karo kere. Yo. Apa mbok anggap aku ora tekan semene? Ora kandhake juraganmu mbok dadine Bagong. Batu-batu kan. Ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Yo, Banowati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kaki sawangan keringeting pun Kakang. Mungkin dleweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Alo apa? Kepala dineres. Kepala-kepala. Klopo dineres. Klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banowati. Batu-batu kan. Kondur ngadi-adi to, Ya ora jeneng adi-adi. ya ora wujud ngono iki kula gah. Sampun kados wujud kados mekaten nika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya.
Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek pijet iki ora akeh-akeh. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasan nggo tangan nganggo linggis. Men mudar. Ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa gane kowe tetep tresna karo aku, Banowati, ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dhiraken. Heeh, Banowati, sayangku, cintaku. Sareng paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu. Ayo. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas kadangipun Kakang Werkudara tak tampa. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayoga nuwun mlenggak. Yo, Yai Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing negara ing Amarta. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula mendingga jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidining entosi sineming palwa gabus kumambanging Sira Kresna. Dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulaya Praja ing Amarta. Kadidine lumampahipun Panakawan Koko Prabu Warsai. Malah saking pamenegripun ing Raka Indrawati dinten sakmangke gandeng. Bukti nyata lan botenipun mun salah setunggaling Panakawan menika kala wau nandhang ruga, saenipun menawi paduka Yai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel. Niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten ing Karang Kadempel. Bola bari aku wis matur karo barep. Yen to tak dherekake tedhak ning Karang Kadempel, wigati nyatakake marang kabar mau. Nanging yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku, mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenake ati. Mula dina iki, bar kakangku ora usah dadak sangga runggi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budal nang Karang Kadempel, nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ing nandhang raga. Yen to kateman mengkono, Werkudara Janaka mbarep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan barep kakangku. Dereng ngantos paripurasami Mbah Wacana. Kasaring ngemlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dewi Prating Datulaya karya kagiat nata ing Amarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sangga para Pandhawa. Koko Prabu damel kagiat raos sing manah rawuh paduka wonten negari Amarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Amarta sumengko kados mekaten. Yayaji wonten timbalan ing Ngadawa. Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Amarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenake ati. Kliripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yayi kula nyuwun pamunten. Nalika semanten ing Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Yayi Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok seleng perkawis tumunten kula dipun ajab rembagan babagan perkawis. Yayi Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut.
nanging sareng wonten aturipun ban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Nyai Ratu Banowati ngingitaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Dumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Prabu Darmaji. Koko Prabu Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wis ya. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Nyai Prabu. Koko Prabu. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gadhasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak aja aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning Taman Kadilengleng mongko tanpa palilaya Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti ya wah lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirang kepun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumon ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben wis ben pateni karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ingkang badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yen to Bagong yen nyamah asmaning Prabu Duryudana. Arjuna wonten maring adhawu. Aku ora maido kaya ngapa rasamu. Dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh ana maling ingkang nganggébang lawan Nyai Ratu Banowati mongko maling mau Durjana mau Bagong. Bagong kuwi abdimu. Kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa? Klepat tanpa pamitan kalawan wong tuwa. Nonjong botol lakumu dumujuk ana ing Taman Kadilengleng. Niatmu piye? Kula sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kula Bagong namung badhe kula pejahi. Lho kose nek tok pateni apa njur rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel lingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhahi abdi. Teka pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok petung dhisik. Aja agan tanpa petung mengko mundhak keseluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng bal-baling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangke nadyan kula nuwun sewu kathah ngendharipun Paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sagedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika Paduka Koko Prabu. Terus karepmu Aku ora kebagian. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak.
gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, lho to ya. Kene lho, ya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Ha wong bapak kon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Lho. Lho. Aku rasa pindah. Rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh prakrungu itu madu. Engko anggere kon mundur nak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Meneng. Dek wingi aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. Yo mana yo Ben? Wah uncalke lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok seneng ora jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. Gong. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki adewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Dene ngantos paripun sami Mbawacana. Kasaro praptaning Raden Arjuna karya kaget kula Semar Badranaya wae. Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Yo Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Yo nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den. Yo Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Yo Bagong tak tampa. Sumpengka pengak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa? Napa ajeng andi ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong?
kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadileng-leng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Bono kawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Iki ngapa ya, Mir? Natoi sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisen-isen ki Bendara ngisen-isen ki kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrone ora kaya ngono itu kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mer, sapa sing ngomong? Ndaramu Janaka. Gus. Agus tukul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangri asmaning para Pandhawa. Wong ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen kula niku teng omah. Ya, Pak. Mbok. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya, Tru? Ora ngerti. Ora sing bantu aku siji lho. Kula niku teng omah kali bojo kula, kali anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa ora ndek apa-apa kok. Ning kula nang omah. Rasa dadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut, Manut tak ajoke ning Perdata Adil negara Ngamarta. dihukum. Mestine ngono. Nek kula ora manut, Tegese kowe abdi sing ora manut karo Bendara. terus Wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. aku maneh Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah. Piye, Pak? Telepon, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko Bagong nek disuduh piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye Tru iki lakon iki Tru? Aku dhewe ya ora ngerti rek. Kowe kok meneng wae? Makler ya aku. Setan